Halo Lur, piye kabare Lur? Sehat-sehat? Nah, iki aku wis Lur. Ujug-ujug aku wis tutu apa Lur? Alun-alun Klaten Lur. Lah mbek map aku wis disasar-sasarno Lur ya. Wis nyuasar di Alas Jati bareng. Ya di Alas Jati kok ora tak rekam Lur. Polahe HP-ne lobet. Ya mbu iso disuasarno di Alas Jati. Dan di Alas Jati niku aku memanfaatkan sisa baterai yang ada tak gawe golek penginapan Lur, dan oleh wis akhirnya wis iki mang tekan Klaten iki, alun-alun Klaten ketok iki ngaso Lur, karena ya wis kewesel ya gurung turu sedina wis iki sekitar jam 5-an Lur. Pokoke mangi aku ngomong nang ibu penginapan niku teko lek gak magrib yo 6:30-an aku ngono. Karena ya wis tak nikmati ora kesusu. Aku lek dolen-dolen niku ora tau kesusu-susu Lur. Ya wis ngene iki alon-alon ana momen nggen sing ancene apik ngono ya tak parani Lur. Wong alun-alun iki masih aku kesel iso tak ubengi Lur. Karena alun-alune resik. Nah, iki perjalanan wis iki Lur. Iki aku sore wis mari ndek penginapan wis mari adus-adus barang iki. Aku budal nang Malioboro karena cedek wis pokoke wis mari istirahat, mari adus ganti-ganti baju ngono ku Lur. Wis golek ngene iki golek panganan sing ndek Malioboro wis nyantai-nyantai ngono ku Lur. Aku wis tutuk sih iki. Wis ndek Malioboro, wis ndek dalan Malioboro iki mek karek golek apa Lur? Nang parkiran. Wis iki parkiran ero dhewe to, parkiran ndek Malioboro iku ndek endi ya? Nah, wis menikmati ae wis. Nah, wis mari parkir. Ya iki jalan-jalan wis. Tak ubengi Malioboro iki Lur, wis pokoke sampe kesel pokoke wis. Wis iki aku mlaku-mlaku ndek kene wis wis ngene iki suasanane Malioboro. Karena memang ya apa ya Lur, tujuane wong nang Jogja iku jare nang Jogja lek gorong nang Malioboro iki